Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terawa. tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu lho. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Panestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Dis Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. bisa niki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Heeh. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Ya, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Heeh, ya. Nggih, benten kalih SMK ku, Pak. SMK kamu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru. Lah kaya panjenengan Pak Lukman. Nggih, nggih sedalu, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang ndak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntapil. Bisa sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para
siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk. Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat, juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Mana ya? Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara dawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk niki salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawanian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru iku bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko yang kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa
iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngaah. WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Wah, Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi. Ya. Juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, angkatan Rejoso. Heeh. Ya nak, baca nak. Tanono ingkang rupeda Nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya. Yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya. Ya. sing gedhe
gamelan Bali para kanca. Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki Pak. Ya ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolahe yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono ah. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya ah, tandha tresna. Ah, yo turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak.
Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah, iki. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdiansa. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo Siti. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lo kondang ra nek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Iya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang ngomong kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Muka aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksude. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik to ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Urane apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasa ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa sama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oh, yo, ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. Ayang-ayang. Nah, coba ngarah. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tahu Mas Agus ya. Iya. Pira?
Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Guru. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo, halo. Jahipong ae deh koyoke. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Dok, gede tomo. Pak. Tema-tema ning asmara kuatna ati kangelo aku lalap tresna tatan gendrat saking cepu ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge ayo tendang pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Kok hubungane. Tangane rada mundur. Bokonge jentit. Nah, mleding. Iki rada mendek. Yo. Tema ning asmara kuatna ati kanggo aku lalap tresna tatan gendrat saking cepu munyer lare wangi papateni munyer nang suci kasanya tali etaku seleramu nyapo mambu toh mambu Lah ya sing prat mu sapa? Nanti Baik masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, ayo, coba. Yo, lagune Semoga sehat selalu panjang umurnya. Tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa ae? Sak jaluke. Kayak ono elpmu sing anyar ku lho. Jodoh to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Mike jadi kawo. Nduk niki wis dihara dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Oh, nikan kok nganti goro-goro. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih.